Nabi wasapo kita hormati miyase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang bukasat ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelaning agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa enggal uga bisa kena coba de Bandung saya iku bakal tumiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Tapa muda Islam Indonesia nyata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Do elingo urip iku sedelok. Ojo wegah ojo susah yen kon poso. Yen ora poso akhire bakal nelongso. Sebab urip ninggal poso apa donya. Ngelingono yen wis manggon ning pendosa. Jaluk bali ning donya wis ra ditampa. Banjur mapan ning ngisor kayu sembodo.
Panase omas yon ning alon-alon niupene kulon omah ayune ora kepiyon dubrake wong omah-omah Wetan kali yo mas kulone kali banyu mili ngetan parane aja lali yo mas karo kancane mongko muda bunga atine gunung yo mas digawe sawah ke kepiye nggone banyoni turung-turung digawe susah ke kepiye ning lakoni montore kanjeng kawarene tak supir-supirane yen kowe seneng aja mung diinjek paranono nganti omahe jamu pisan godhong-godhong meniran suwe mas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran aja diundoi sing abang ra kurang-kurang duwe bojo aja dirusui sing legen ra kurang-kurang nyuwun kula mring Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salam pare sekarat lan terus mati nuli dipendem ning kuburan takoni aranipun kan takonmu karalanake lamun oleh imane galazikir lamun bisa jawa kang sampurna monggo nuli amal bagus iku teko lan baguse ngumpuli para piyai kuburane dina-dina den kebuti kuburane madhe ana jendelane
padang kesorotan suwargane lamun wong ditakoni makam-makam pertakone malaikat getang-getang krasa dosa ning kuburan mrabas melas muli godho malaikat nganti amblas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal Allah iku teko lamun teko simbayit rasa cilaka kembang cara dibuah-buah kembang Allah kembang cara dibuah-buah ojo cerah yen cerah muda kupah ojo cerah yen cerah muda kupah kembang jambu abang rupane kembang jambu abang rupane kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kae ana wong ayu tak gawe seneng atine kembang kenongo ning jero guwa kembang kenongo ning jero guwa aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya aku iki wis kadung sayang kowe malah milih wong liya kembang angka kembang angka ombo kembang angka sing ombo aku wis kadung
tresno nanging aku rawani kondo aku iki wis kadung tresno nanging aku iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo iki rendang apa ketika kodhong jarak kok ombo ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca ngaturi sugeng para pamriksa monggo pinara ingkang sekeca kembang jeruk digawe kalung kembang jeruk digawe kalung aja padha ngantuk yen ngantuk pundak kegulung aja padha ngantuk yen ngantuk pundak kegulung becik ketitik Allah rupamu becik ketitik Allah rupamu ayo den nanti goyang sithik ben iki cepet metu ayo den goyang sithik ben cepet metu Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran, yang prokonco ngaweruono, rukune Islam yo iku limo, syahadat loro rukun kang siji, iso siro kelawan ngaji, pindo ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa tiada perkumpulan ini rahmatnya Tuhan sangat dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah serta berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku